Abi teh kerpa baliweng wat silong kunaon te dilongokan. Pajar mane mereka huma kacainya jingjing kendi pajar mane boke putri pajar mane lami-lami mangan nyenyari eta lami-lami geningan manung lami-lami nganyenyari aduh ari wis rumah kena suarane sinden utang segunung kayane suara kelingan bu yakin temenan. Lanjut mi terus mi menyang kuning Jawa gendong wacilong wacilong rasa izin rasa wirang maning pikiran najan dilali-lali angger kelingan bapane aeng bapane aeng kulane angger kelingan. Puji syukur alhamdulillah wacilong ketemu maling karo wong kene lawas jamane sabenere mabuk pak rende-rende kapire pengikian sejak gak durung neng ibu acik majikan lewat cilung arane ibu acik dua anak siji arane Nok Kurnia jauh ambon manikoran no wacilung ibu jangki beli dewekan beli wong roro karo mas maming mung mas maming kubu pak subhanallah Allah wong bujang yak yenge pengennya nyupir bae hari orang kongko nyupir beli gelem angkur bae wacilong sing dadi kebal mo kongko ning sawah ya wacilong kongko mangkat ning pasar belanja wacilong hari mas mami ngesin priwen buyam buje yang nganti yang nyupir bae je antar-antar anaknya kita bae jadi Kurnia kah. Aduh, kalesan ibu hati ku wong beli ngerti. Tua gak kena tua cepon bodol. Wong ku ya. Hari ku duduk kandak kena ya. Coba kena bro. Wong edan mangan dedek. Apa sih mangan dedek? Hira. Enang. Wacilong ke lagi kanda dari dek ma. Kanda apa sih wak? Kanda karo ibu. Karo bapak. Aduh ya. Mbu mendik ini wong itu pada bubar kabeh. Asli ini mandi kene kisir nang. Masih kula, masih ningan. Maksudnya mah majikan kula, ora majikan lewat cilong sing ibu acim bu mendi. Mendi jokono. Masuk ya mbu, hari waya mene gak kena wong kakak lantrakan bak alasan wong rangga. Oh tadi ngayap-ngayap bae konon. Wah, hari wong kan makan hari kudu dikandak kena ka. Beli ngayap-ngayap maning, pengennya kenduru lanang bae konon. Oh, malenya lagi rangga siya wangan. Rangda gak kena kayaknya kan rangda buluk kan wis tahunan si ranang. Kayak roti bae buluk. Masih mending gak roti. Masih bisa dipangan digoreng ora. Bakasan. Iya ribut banget rangda buluk kan wis pirang puluh tahun beli kawin-kawin. Temenan yakin. Aduh. Singaran anake jambu mendi singaran Kurnia kah. Mulane gak. Mas. Ulaku kisi wacilong kayak gini orang ya. Pernah kayak ibu aci wacilong dua pernah dua rabi wong Sunda siranang. Oh wong Sunda coba pernah dua rabi wong Sunda mung beli tutup tahu oleh setahun setahun setengah sebulan setengah wacilong kumarian gara-gara ne ora ya kongko nunggon toko. Oh ngono wae mertuane wacilong ka siranang dua toko iya ningan heeh barang anu ku
Wong wadone Wacilong laka ora. Iya ya, Pak. Karo mboke. Wacilong dhewe sing ning kono ku karo mertua lanang. Barang, iya, barang anu ku jare mertua lanang aku. Long, Cilong nusun, Pak. Ngomong Sunda ya kita kan belum ngerti ora, Pak Cilong. Oh iya ning. Tunggonan toko jelamon lamon ngomong Jawa mah. Jawane mah ya, Pak. Iya. Kojek kitane jegarepan belanja ning pasar. Iya, ning. Pak, bapak sun, riange kesun pak, beli bisa ngomong Sunda. Aduh, jebak asana wong tuku, ngomong beje CF. Ah, CF apa kono wak? Jembo beli weru. Yang bakal CF kuntok, wong edan. Ah, iku no. Ah. Ya yang orang mertua lanang-lanang kok ngomong sama konon baik. Wis ada sejen-sejen yang mana nih CF, jebak asana wong tuku kora ya. Bakal wong tuku CF. Ah, bakana wong tuku sih. Iya, barang anu ku siranang mertua lanange mangkat ning pasar. Iya. Wacilong nunggone warung. Oh. Iya, adak-adak ana wong tuku wong lanang kah? Iya nih. Pak, delamon ngomong Jawa mah. Tuku udude. Iya. CF sun Pak. Oh. Kok sun tekemet? Wae Wacilong dawuh ngemet tutup kah? Wong aku wis ora antalu ngado. Ah, ya iya nih kan wong sampeyan ngomongane CF bakal CF pontok, Pak. Ah. Ya mpuh yang kanan ngomongnya bakal sana wong tuku je ngomongnya sih. Salah sampe ngomong aku bakal sana wong tuku ku ayak konon. Ayak ini ngomongnya dikongkone ngomong si FB. Oh. Anamani wong wadon orang tuku rinso. Mas ayah rinso si F sin. Barang anu kukas entah kemet barang wacilong kemet rinso. Eh wong ngawis adon maning B. Adon ini kan wong sampe ngomongnya si F. Biarane gak riange orang ngerti ora ya. Arane gak tekan sore beli payu-payu wong edan dari mengkonon mah. Eh, adak-adak mertua lanangku teka sira. Nang long ge, duite jauh dipira boro-boro li duit sun Pak. Ana wong tuku sun tek omonge sun CF. Jare bapak sun ngomonge CF, wong edan sira mah jaya. Ah, sing edan riang tas sun pekara. Iya nengan. Ora ya, barang anu adak-adak lo gara-gara marian ku kenang mengkonon. Gara-gara kenang CF. Oh, udah disampein Marian kerong watun gara-gara CF. Sebulan setengah kunang sih. Bulannya gak wabak, apa lebih bisa bahasa Sunda. Wajah luru rapi wong Sunda. Sebabkan Allah, cara dia kemana? Ya pengen belajar kah? Pengen belajar kawinan karo wong Sunda. Nah, bakal belajar Sunda, bah Sunda lea dingin. Sunda lea, sila alasan tanggane wong lea. Nang, ngomong-ngomong Wacilong suranang mumpung laka majikan. Iya ya Pak. Wacilong pengen gemboran. Gemboran apa? Ya belajar nembang kan. Ah ibu ternyata nembang onon. Mung pada-pada Wacilong menembangku. Gengsi suranang lagu Jawa ku yakin. Harap lagu apa sampe ane? Yeay lagunya ya dungdat. Oh dangdut konon. Iya sing malah amang ulun kah? Bang amang ulun ku dangdut. Ah? Dangdut aja dungdat. Iya ku. Dangdut lagu apa sampean nek? Lagu apa? Ya iya bakal dangdut ku pirang-pirang pilihane wak. Judule Gadis Malaysia. Waduh, lagune Mangsur ya. Khusus tangga wong kene wong ndek iki. Ya iku diwaca wong Brebes. Kabupatene Brebes. Gejog. Oh, wong Gejogan. Wong Gejog raine. Wong edan. Eh maksude mah desa Pagejugan. Oh. Wong digejog-gejog. Gejog-gejog ndak ono wong edan. Ayo saya mau ngomong apa? Pagejugan. Oh iya, wong gejog. Gejlog, duduk gejlog, gejlog sampean. Gejlog. Waduh ya. Iya. Eh, nang desa kijen ki hari kabupaten yang mau Brebes ora ya. Pagejugan. Oh iya wis, mekononan. Punten Pak, Bu. Wacilong garapan belajar nembang tapi gengsi lagunya Jawa mah. Wacilong mau rolok lagu Jawa ku yakin. Jangan ayo kayak ngapa Osi. Judule Gadis Malaysia. Iya anu mah lagunya mah enak ini. Ah ya enak ya kita mau lagu ingin untuk papa cerenang yakin. Oh kayak bodrek baik. Remes baik. Baiklah para hadirin. Wacilong akan menyonyokkan jabuah lawu dengan. Nyonyonyonyo nembok tuan ila. Eh nembak kan nembak. Nyanyi konon. Hah? Sila menyonyo nyanyi. Nah, Wacilong akan menyanyi sebuah lagu dengan berundul lagunya. Aja berundul, bakal berundul Bapak Tuhan Ila. Eh, anu kak? Eh, yang berjudul konon. Lah, yang berjudul dengan lawunya. Lawu apa? Ndok asin, wong edan. Iya. Entok.
endong semur lah. Wani antok rong buntel lagunya jelawunya. Hah? Lagunya jelawunya. Nah cumi nih seragat nang pepi lagunya Gadis Malaysia. Durung langsung engko nongon melos. Jangan kau tutupi wajahmu sayang. Eh, Pak, Raini tentang apa? Dengan 10 jarimu. Masih butuh. Bati gawe lara ningati. Hey, Mose. Orang kiyang nabuan nega. Orang kiyang nabuan nega. Wong edan salah kunu soloan nega. Apa sih? Masa Melayu memang Jawaan. Wah. Lara ningati. Iya kan mah Jawaan kunu wong edan. Alasan ceramah kuping e budek. Ah, budek-budek prewene. Prewene-prewene matane ra soyak. Sirasin kuping e budek. Lah ayo dulang imane lebak kune awas ki. Rungok nak dakate ga. Yancak ayo. Dibeber kupinge. Semene wis dibeber rek. Gadis Malaysia. Jangan kau tutupi sahur, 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 sahur. Wajahmu sayang dengan 10 jarimu. Bati gawe. Gini serawat gini. Aja mengbatin wong edan. Aslinya marang aku yakin jaranang beli bisa lah gudang duit. Ngomong sih mau long beli bisa konon. Cara dek mah gengsi wongku. Aduh, kalau lu tau nih berapa sepeh gengsi. Jawaan baik wong ini mah jadang dutung-dutan wong edan. Budak Jawaan bae Buya. Ya, buyut Jawa kanggo wong digejog. Ya, apa kena? Aja digejog. Desa pagejogan. Oh, kanggo wong pagejogan kabeh. Dusun Sikubur. Oh. Blusuk. Dusun Sikubur. Dusun kuburan. Kuburan kono pentembira. Aduh, wong edan. Dari sira mau ngomong apa? Dusun Sikubur. Oh. Dusun kubur pak ya. Ya kubur lah kuburin lah. Yo, buyut Jawa. Kanggo Mama Hajat, Ibu Hajat, Ingeman dan sayang. Wong pake jogan. Kanggo Ibu Hajat. Ibu Hajat. Dalan-dalan Ibu Hajat. Pimpinan lewat Cilong Singanyar. Bos. Siapa Jawa? Bos Sukawijaya. Oh, kue ampun. Tulung buyut Jawa.